wajibe kita bocah Islam iku kudu sing wilujeng ingkang samiya rawuh ingkang rawuh mriki anemi sepuh kita ngurmat
asal dawuhe dari pangeran ayo pokoco ngawaruhono rukune Islam ya iku limo sahadat loro ana ing rukun kasiji bisa sira kelawan kaji kaping pindhone nglakoni salat kaping talune bayar royakan ping paposo ana ing wulan Ramadan kaping limo kaji lamun kuwasa doelingo wong urip iku sedelo aja susah yen kon poso yen ora poso akhire bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya elingono yen wis nunggang ning pandosa wis ora ana sing melasi sapa-sapa senajan kok padha sambat karo ora wis ana sing nulungi sapa-sapa angecoba malaikat kang tumeka oleh teka tata arep godho dina kiamat dina kang gekirisi langit nedek lintang gogrok ana ing bumi samudrane munggah mumbul dadi siji gunung ngancur lepur bumine diganti panase yo mas yo ning alon-alon iupe ning kulon omah ayune puring kampiyon ngubrake wong omah-omah kuningan yo mas diputung-putung wedak ukur tak kandelane sembayang aja golek ana nganti omahe enake Pak Tirta Nadi siji apike loro sembayang wong lebur dosa wadah umur ge golek duit Purwaraja iku kutane kutha winangun akeh dalane pengen mulya padha nyambut gawe aja ngalamun ora ana gunane suwe ora cecamu jamu pisan godhong kuniran suwe ora ketemu pisan dadi pikiran panase ning alon-alon iupe ning kulon omah ayune puring kampiyon mubrahake wong omah-omah kuningan yo mas yo ora cecamu kamu pisan godhonge lopo
ketemu ketemu pisan ojo sombong kuningan diputung-putung sapa bisa amateake yen kelingan atine bingung sapa bisa amareake wetan kali kulon ya kali tengah-tengah ana uwate wetan kemati kulon kemati ditimbang padha abote wis suwe yo Mas ora jejamu jamu pisan godhonge telo wis suwe ora ketemu ketemu pisan dadi kulino kuningan diputung-putung sapa bisa amatreake yen kelingan atine bingung sapa bisa amareake wis suwe yo Mas ora jejamu jamu pisan godhong kuniran wis suwe yo Mas ora ketemu ketemu pisan dadi pikiran Purworejo iku kutane kutha winangun akeh dalane pengin mulya ayo nyambut gawe aja ngalamun ora ana gunane wetan kali yo Mas kulon yo kali tengah-tengah ana uwote wetan kemati kulon kemati ditimbang padha abote panase yo Mas neng alun-alun iyupe neng kulon omah ayune ora kemiyut bubrake wong omah-omah ali-ali yo Mas matane telu ilang siji kecemplung ing cembangan sok kapan oleh memantu tak sumbang sarung pakalongan aku emoh sarung pekalongan sing tak jaluk selendang biru aku emoh bojo colongan sing tak jaluk restu pengulu turi apa turi putih ditandur neng kebon agung turi putih ditandur neng kebon agung jlarat tipe nyemplung gumlondong kembang ya apa mbok ira kembange apa kembang melati dironce-ronce kembang melati dironce-ronce kembang melati dironce-ronce jantung ati endi enggone mbok ira kembange apa ayo please anyong Oh ya Nabi salam alaika salawatullah alaika ya Habib salam alaika
minha takulla kamalik madayu abiruan ula kamakali ya badratim minha takulla kamalik madayu abiruan Kagem pengiling-iling. Kagem pengiling-iling ngalam donya. Oh. Lingsir wengi nan kendap polong molo kang dinaya apa Bambang wetan Semburaton Bambang wetan Semburaton Turi putih ditandur ning kebon agong Turi putih ditandur ning kebon agong ana kleret tipe nyemplung mbok ira kembange ngopo mbok ira kembange ngopo kembang waru diwira-wiro kembang waru diwira-wiro kembange ngopo Panas ya mas neng alun-alun tiupe yang kolon omah
Lara ati. Lara ati. Nagih janji. Ayo prakanca ngawaru ana Ngawaru ana rukune Islam iku lima iya iku 5 syahadat loro rukun kang siji rukun kasiji bisa sira lawan ngaji oh kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaya raya kaping pat poso lan Ramadan bulan Ramadan ping limo ngaji lamun kuwasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran yo prakonco ngaruana rukune Islam iku lima iya iku 5 syahadat loro rukun kang siji Rukun kang siji. Ayo prakanca ngaweru ana rukune Islam ya iku 5 syahadat loro rukun kasiji bisa sira kelawan ngaji ping pindho ning lakoni salat kaping telune bayar zakat ping paposo lan Ramadan ping 5 kaji lamun puasa ayo prakonco ngaruana rukune Islam ya iku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji sampun paripurna kula paring parisuka parisuka dumateng sedaya pamirsa pilih lapat nyuwun pangaksama sampun paripurna